dhuwur-dhuwur mok kocok barang. Wong taning kok jarane dikocok darah ya padha tak kocok saiki wis kadung tak ombe. Ngawur ae. Lah nek ora gene kok iso. Wong ngerti kancane lara ngene. Lho. Kowe lara, Bet? Wis mak presakno purung. Wis ah. Wis tak preksakno ning kono lho suket Mas Pucak Wangi. Ning suket Mas. Ate mbok guyu lah gene lah yo aku preksa ning suket Mas mang kok. Bet, Ono apa le man? kok suket Mas iku piye to? Preksa lho. Umume, Mas. Gene Iku preksa iku ning puskesmas. Lah iya. Ora ning suket Mas. Lah omongku piye? Suket Mas. Lah iya wong aku neka suket Mas Pucak Wangi kono kok. Gene. Kes Mas Puskesmas suket Mas. kok angel men to kandhanan iki. Lho nek angel gak sagarap nyontok kancane gak apa-apa. Lah iki daginge metu neh. Lah mu atik mbok kon nguyup ngono nak malah kaya aku kaya wedhus piye? Lah iya. Bangetan. Hati-hati ayu. Dalane lunyu cemplung nggo. Takone ombet. Gene. Garate iso cuwepet tenan. Lho wong kene mbok paido. Kowe roh cepete apa ora? Piye? Lah urung dipangan wis dijipuk. Ngawur ae kok iso. Lambe nem. Lho kono-kono. Lho iya. Ora bodhone iki cah iki raja kok yo. Dikandani. Aja digugu wong iki wayahe mangan malah budal turu kok. Aceh cuwepet tenan. Percaya wong kene wong cepet rengginah soalnya terampil kok iso. Apa cepet apa trendang disai kok. Ngawur ae. Kok iso mang aku malah kira roh tapi kene bareng awakku gregesi aku mbok ah. Kowe mbok bet. Wetri ana jajan ana iki mang daharan. Jajan teko, daharan teko. Terus ana jangan sayur teko. Bareng dibrokno ape ngekekno jajan lali nek ndekne nek ibuke mang nggawa iku sayur. Langsung dibrokno malah ning cipratan ning sirahku. Malah tak pikir-pikir ya yu trae sirahku kaya endhok kok aku ngono. Jujune kok ora ana pitik, Bet. Lah ndak ana pitik. Dicotoki ndasem. Ngawur ae kok iso wis lara ate cotoki pitik. Kowe lara. Mangan wis mara ning kono lho. Ning rumah sangit. Rumah sangit untum kono. Apa? Rumah sakit. Lah kok rumah sakit iki lho. Ha iya. Mosok ketemu ana omah lara terus larane apa? Lho. Rumah sakit, Mas. Lah iya, omah nek sakit obatnya terus apa? Lah mbah. Omah sehat iku. Lah pratike lara. Kok ora roh kowe blas aku mbet yo. Lah mang aku priksa ning kono aku ya Allah man yo man. Kene. Aku roh wong wedok-wedok kaya ngene iki. Kene mbet. Klambine putih-putih. Putih-putih. Engke ngerti jenenge piye? Sapa? Jenenge iku biduan. Wong wedok ning rumah sakit iki lho. Ora mau kok nyanyi, Bet. Lho kok nyanyi lho apa? Iku lho wong wedok ning rumah sakit klambine putih-putih. Gobloke. Biduan. Iku mono bidan kok biduan. Bidan, Mas. Lah yo nek bidane prae nyambi biduan ya iya. Ki anggere mantuk ae lah kowe. Kowe iku ngawur ah. Kok iso? Ya Allah sing ngarep wong telu sing ngantuk loro. Kon mulai ngono ki, Bet. Ojo ning kene tak kon baturi aku beno gale ya iya. Aja mok mantuk ae lah. Bareng sing sitok Kene. ora ngantuk malah sanggo wang ngene. Ki ngerti sebabnya apa? Sebabnya apa, Bet? Iku pamer ali-aline loro gudi-gudi. Mulai itu telaga. Gene. Wong tuwa isih ayu-ayu, Bet. Lho, ya kandhani kok iso. Wong kene ya wong ayu-ayu. Pendarate metu neh. Metu lah, wong trae kepengin disoting ae ya. Mboten. Iku ngono ku dibrokno beno dipangan mbok cangking terus dijaluk terus apa? Kulone aku ngarani banget cepete yo iki. Banget cepete yo pendarat iki. Layakno. Ora nyatane kuwi ana sing bar mangan urung bar dijipuki kok, Mbet. Dipuki wong aku ki mang diimboi bareng lagi apa tak sendok lho kok. Iki lho dagelan ndak metu sembayang metu lho ngono lho urung nyendok lho. Lagi tak tambane apa tak sendok kon metu ra sida tak pangan ketoke diusungi iki nah ketoke. Ya Allah yo ya ra apa-apa Wis dijipuki piringe. Cepet nang cepet. Wes lah. Aku mbok imboi dhewe mang mbok jipuk tenan tapi kok iku segono ana sing 1000 toh. Mulai iku urung bar wis dijipuk kok. Lah yo kok aku ngene ya yo ya. Ngene cepet. Halah ya Allah Gusti. Kene. Ya iki lagi iki iklan klambi
Apa iku bodoh ketoke? Ngawur ngawur. Piye? Iki kompak pendarate. Kandhane apik-apik wong kene. Dibukokno. Kandhane Wong kene iki beda karo nggo nanem lho, Mas. gonanku piye? Wong kene iki nggawa gombal iki serang arah belum elek. Percaya. Yo mau aku roh lho. Gene. Dibuat pendarate. Kudunge suwe sithik dibuak, Mas. Kudung suwek sithik. Dibuak. Iku lagi kudung. Iki kudung klambi suwek sithik ya dibuak. Klambi suwek sithik diguak mergo suwek kok ya. Mergo suwek. Ha iya. Kok katok barang suwek yo dibuak. Diguak. Ngelek. Bek mang Mas aku roh jajan. Apa? Duit 2000 suwek lho. Diguak. Gua apa disolasi kok. Gombal. Pas aku diguak tak golek tak temuke kok iso. Rene sithik. Dene aja ning padangan ah. Awak loron. Lah iya kok iso aja mbok gondang-gandeng mbok anggap pacarem tapi lah mbok gondang-gandeng. Lah keringetem lho Mas Ben. Lah wong trewong rasa Kowe iki sajane lara apa? Ya Allah laraku iki nemen kok, Man. Lho, Karo corona ndeknane isih nemen corona. Apa nemen penyakitku iki kok? mosok iya lembet ah. Heeh. Kowe aja ngono ngomong. Ora roh penyakitku kok. Penyakit temi apa? Masih mbokku Kene. penasaran penyakit ambek corona kok isih nemen aku jare penyakit apa? Penyakit apa kowe? Penyakitku iki ora liya-liya asline. Apa? Penyakitku jambu jeruk nanas. Kok buah-buahan, Bet? Kok buah-buahan? Oke ku ngono ku takokno tegese ah. Apa iku Jambu jeruk nanas. Apa iku tegese jambu jeruk nanas? Sirah ngelu watuk panas. Mulane awakku panas mulane metu awasi yo minyakku metu kabeh. Berarti nek buke lara piye ya dikandani sing penak ngono ya. Bu, lara apa? Jambu jeruk nanas. Ha iku kok esuk nak jambu jeruk nanas tambahi sambel pecel winuk iku. Dadi rujak kok iso. Kena raimu ngono. Lah nek ora gene seneng anem padon ae. Iki acarane nikah. Nikahan Mas, koyok Mas Bambang karo Mbak sapa Mas? Mbak Wiwit. Mbak Wiwi, pagi-pagine jos. Yo to? Kowe yo tau rabi to, Mbet? Yo tau ah. Yo wong. Gak wedhus. Umume wong ya rabi karo wong. Lho aku takok lho. Takok nyepelekno aku, ketoke aku ganteng apa ya kok iso. Sing kono kowe ganteng sapa? Lho iki ibuke lho. Paling ibuke tak. Adek buke tok jajal takoki ngono. Ora ngarah kono ngomong ganteng kowe gak ngarah. Jajal tak takonane wong. Takoki. Yo. Yo. Bombet kalih Yoman ganteng pundi? Ganteng kabeh. Ganteng kabeh kok. Ya Allah, masa aku ganteng yuk? Rupaku koyo lato-lato. Ganteng. Guyang-guyu ae. Sobek aku lembet nak. Lah nek sobek iku, ya iso sobek aku, mosok kowe karo aku kembar padha gantenge. alah lele kowe ganteng nek ra ono aku ya ora ganteng bloko. Lho kok iso lho? Lah iya, ana nek ganteng mergo kesorotan raiku. Raim sing piye? Niki sing koyo bulan. Iso kaya kirek ya piye kowe? Lah aku kira ra nyokot cenglem apa piye? Lah ndarane wong ade kirek-kirekno wong kowe iku. Kok iso. Lah kaya kirek ora? Ora. Ora yo wis kok rasa nesu. Lah iya kok nesu barang emang lho apa lah yo. Wong aku ora kirek kok nesu. Ya ya, iki acarane Mbak Wiwit karo Mas Bambang iki acarane nikah. Nikahan barang. Dan cepet duwe momongan menurut program pemerintah yang sudah ada. Sing diarani KB. KB Mas. KB. Kowe ngerti KB? Apa kowe? Keluarga berkatoan. Keluarga berencana, keluarga berkatoan. Apa? Keluarga berencana. Jadi rencanane kaya apa nek katokan, nek ra katokan ndare ya meteng terus piye? Iya. Nah iya tak kaya ngono ya iya. Terus kok kandhani tenan lho. Keluarga bercelana. Berencana ngono. Iya ya berencana. Lah ya muga-muga ndang cepet duwe momongan. Amin. Kowe ngerti ta ora sebabe Mas Bambang seneng karo Mbak Wiwit iki? Sebabe apa, Mas? Sebabe Mbak Wiwit iki duwe 4 kelebihan. Mosok kowe roh. Lah tek ora Kaya kenal lho kowe. Lele iki lho sing wis tau rabi. Berarti kowe tau rabi to? Lah nek ora tau gene. Apa kowe ngomong piye, Mang? Mbak apa Mas Bambang anane seneng karo Mbak Wiwit. Heeh. Mergane Mbak Wiwit duwe 4 kelebihan. Punya 4 kelebihan. Apa saja itu, Mas Bupet? Satu apa? muka. Muka yo bener. Lah iya, loro Dirayu medeni wong. heeh sing nomor loro Apa? dada, Dada. sing nomor telu perut, Perut. sing nomor 4 Ayo.
Ate mbok tutup lagi nek nomor 4 iki bawah perut. Apa iku? Alah ngono ku ya ana ibarat katane le. Apa? Umpama muka Apa Mas? ibarat kota. Kota ya. Iki kota Magetan. Cara muka iku kota Magetan. Ana artine apa? kota Magetan. Magetan. Muka dilihat semakin gregetan. Mulane Mbak apa iki Mas Bambang seneng karo iku Mbak Wiwit mergane iku ngawasi muka itu ketoke gregetno, gemesno lho. Ki rondaran mang ndek awan mau. Lah iya mukane gemes gemoy ngono kaya aku. Lah aku ayo gemoy. Iya. Lah iya iku mang sing muka. Muka Mas ya. Lah nek ora pinter gen yo ngene iki ngapalno 3 sasi kok iso. Emang atuh kok. Lah iya, nomor 2. Nomor 2 apa? Dadah. Dadah Mas, maksudnya dadah iki apa? Ibarat kota iki kota Surabaya. Ibarat kota Surabaya, Jawa Timur. Iya, ana artine nek. Apa? Surabaya. Susu diraba semakin berbahaya. Iku saru lho Mas. Sing kandha sapa? Ngomong apa? Surabaya. Susu diraba semakin berbahaya. Lah iya. Ora saru. Mergane apa kok susu ora saru? Mergo wong lanang yo duwe susu. Ning ngene ora gak saru lho Mas. Oga. Ning wedok saru. Sing kandha sapa? Lah nek susu saru iku ki ngerti susu ta ora? Ora ngerti. Gak ngerti. Jajal tenan ta ora? Nah aku lho masalah susu yo ngerti. Mosok kowe ngerti. Lho kena lele. Susu maksudnya piye? Kok maksudnya susu piye? Jajal nak ketra iso. Susu iku piye? Piye? Susu iku sebutno susu sing ning donya. Ana pira? Susu asi, ya toh? Ya, susu formula ya ono. Susu sapi. Gobloken. Piye to? Susu iku ana pira? Ana pira? Susu ya SU papat. Alah goblok nak kowe ah. Piye lho, Bet? Susu iku ana 3. Lah kok iso? Iya. Susu kental manis. Susu kental manis. Susu kental kendul. Kental kendul susu sapa? Karo susu lorek-lorek. Tak kowaplok tenan. Lah nek ora gene. Kowe kok saru lho? Ora saru susu, saru. Sing pertama apa, Mbak? Susu kental manis. Susu kental manis. Sing nomor 2, susu asi. Susu asi sing nomor 3. Nomor 3 susu lorek-lorek. Ana maksude ora iku? Lah kok kowe gak ngerti susu lorek-lorek? Iya apa? Aku ndek nane bar nemokno aku. Ning ndi? Mbahku masuk angin keworokan dadane ngene jeble ya lorek-lorek. Iku jenenge masuk angin. Lah iya kok iso. Iku mang sing apa dadah? Dadah. Iki weteng Perut, Mas. perut. Lah iki ibarat kota iki kota Semarang. Oh, perut iku ibarate iku kota Semarang, Mas. Tegese Semarang. Semarang. Semakin mendekati daerah terlarang. Aku undang-undang kok. Robo. Semakin mendekati Daerah terlarang. terlarang. Nah, kono iku lak terlarang. apa iku? Lah kenapa rono pengen jegur jurang kowe? Lambe. Kok iso? Lah iku mana perut? Bawah perut, Mas. Ibarat kota Kota apa? Sidoarjo Sidoarjo. sing terkenal lumpur lapindo. Nah, bener pinter ya iki. Lah nek ora gene, lumpur lapindo ki ngerti? Piye? Lumpur Lapindo iku piye maksudnya? Lumpur lapindo ki gak roh. Ora roh. Sebelum bertempur dilap dulu biar tidak kendung. Apa iku maksudnya? Lah iki mang lo perut, Bawah perut ya, Mas? lutut, Atas lutut, perut, bawah perut, lutut. entut. Wis abot mek iku ngawur iki kok iso. Ngawur ae. Ora ngawur ku piye iki alhamdulillah. Berarti mameri aku. Apa? Tau rabi, tau nikah kowe iku. Kowe tau rabi tenan apa ora? Lah ora tau gene. Kaya Mas Bambang ora nikahmu. Lah ya lele. Oke. Mas Bambang nikahe lho Mas apik lho. Gene nikahe. Oh, pagi-pagi mewah, Mas. Lah, Apa kowe nggo pagi-pagi, Mas? agak Nggo apa? ning gerdu aku. Lho, Digrapiak wong sak desa. kowe tau rabi tenan apa ora leh? Ya tau, rabi ora tau. Takone gerdu barang. Ya takon yo. Ya tinggoni blangkon barang. Gak Nggone apa? helm. Yo umume ngaten lho yo blangkonan man yo man. Lah aku takok Mas, aku kan gak roh. Nyepele kowe. Wis senengane aku ya tau yo nganggo blangkon kok iso umume.
Ya disupeti keris barang. Gak. Lah apa? Pacul. Macul cengelem iku. Lah aku takok lho Mas. Yo umume yo keris. Dari pacul. Keris kok iso takok sing ora berbobot. Oh, berarti keris. Kaya Mas Bambang mau to. Ya. Oh, berarti yo untal-untalan apa kembang barang. Bakalan suruh. Iso suruh barang lho. Suruh aku kembang diutal apa ta ora tau rabi ta iki. Lah ya mulai kok aku takok. Piye takonem? Ki tau apa? Ida indok barang ora? Gak. Udah ya apa? Dek cengele mertuaku. Rak mati, Mbet. Yo umume yo ngidak ndok. Kok iso sono sing ora. Aku ora rabi mok, aku mulai takok carane rabi piye aku ben rabi. Alah rabi ya takok barang kendang marang kene wong wedok lah yo rabi ya. Wedok delok wedoke ah. Lah kene ada. Kayak aku ndoro yo pilah-pilah lah, Mbet. Walah potongane koyo deker ngarep iki pilah-pilah kowe iku. Ngenyek kowe. Lah ora nyek lah kene. Kowe iku ngenyek. Lah kok ora nyek lah apa? Kowe selama iki mergawe iki nyendel apa ora? Yo nyentel lah. Lu kayak aku lho. Apa? Nyendel saiki nyendel apa jenenge lemah. Akeh. Tenan ta ora lele iki. Ngawur. Nyentel apa? Lemah, Mas. Lemah sak hektar. Oh, kondo sapa? 2 hektar. Ah, ora. Lah terus pirang hektar? Saangkong lho. Saangkong. Ngawur ae kowe iso saangkong kok ngendol lemah barang lah apa iki kok iso. Rasa ngendol lemah. Lah kandhani karo Mas nganten barang Ben apa lek kok dirubung iki aku? ben supaya iso rukun. Ya toh? Ya. Lah kaya mbak iki diparingi sing diroroh ngoten lho. Pitutur sing apik. Ya gentenan aku sawan wis ndongakno kowe sing ora ndongakno ndek ngakon aku terus. Lha nek karo kanggo kowe piye? Ular-ularem Berane akeh kowe kok. Heh? Akeh kowe kok. Meneng ae ngono kuwi. Ayo ben iso rukun ben didelok Mas Bambang karo Mbak sapa? Mbak Wiwit. Lah ya mulai iku dikek dhuwit sing akeh ben iso rukun Mas. Ya berarti nek kepengin rumah tanggane rukun iki kudune dikaya sing akeh. Dikaya sing akeh dadi ora muring-muring. Kaya kowe barang ngono. Aku. Bojone mbok kaya pira? Nah, sesasi ora ya 7 juta, Mas. Iku bojo ora ngaratik muring. Ora ngarah muring-muring ya. Dadi iso kerukunan kanggo rumah tangga, ngono lho. Alah nek aku ya ora. Lah kok ora iku? Nek aku wong kepengin rumah tanggane ayem tentrem. Lah, Ora kok dhuwit. Lah apa? Dhuwit iki asline sing marai masalah, marai congkrah rumah tangga ya dhuwit. Yo, lah kok iso lho. Lah nek ora, umpamane bojone mbok kaya saulan 7 juta. 7 juta, Mas. Mesti tukune apa? Skincare, ben raine glowing, Ben glowing, ben ayu. dienggo tuku sandangan. Nggo sandangan ben iso muah. Lah iku sing marai keluarga iku gak harmonis ya iku. Lah kok iso lho. Sing marai congkrah rumah tangga ya iku. Yo ora. Lah nek ora nyatane saiki tak ngono. Piye? Tak kandhani. Nyuwun 1000 nggih Bu nggih. Nyuwun kok 1000. Lah apa? Jare pengen sugih kowe. Lah terus Nyuwun sejuta kabeh. ngawur ae. Maksude iki unggah-unggah ngono lho kok iso. Oke piye? Heeh. Nek dhuwit iki gak marai tentrem ora. Lah terus marai apa? Marai rumah tanggane iki congkrah. Lah kok iso? Lah nek ora gene Piye? kaya kowe iki mang bojone saulan mbok kaya 7 juta. 7 juta, Mas. Dienggo tuku skincare raine ben glowing. Ya, delalake saiki tanggapan ulan ngarep sak ulan pul. Heeh. Bojone nang omah macahe glowing. Terus apa lipene mingir-mingir kowe ora nang omah. Lah nek bojone di apa iku diinceng tangga nem, apa ati ora lara? Iya ya, Mbak. Lah iya wong kaya aku lele. Kaya kowe sing kepiye? Lho nek aku karo bojoku ora tau tukar padu gak tau. Lho berarti mau kayane piro, Mas Bet? Alah kayane sak wulan 2.500 ya wis ya ya. Lho, kowe iki piye ta? Lah Lho, padahal sembarang dengah iki mundak lho, Mas. sing kandha sapa? Kok sembarang dengah mundak semundak apa wae? Beras mundak, Beras mundak. kopi saiki yo mundak, alat-alat dapur mundak kabeh lho, Mas. Ana sing ra Mosok kok mundak. kayane piro? 2.500. Lah iya. Alah jaren mundak ana sing ra mundak ya. Apa sing ora mundak? Susu. Susu yo mundak, Mas. Bento susu mundak terus mik piye? Susu iki mundak kabeh. Sing kandha sapa? Sing kondo aku ngono kok, Sob. Susu nek mundak mosok susune dodot terus dadi nemoto nek ngemyak ngene-ngene. Maksudnya ora susu niku. Lah apa kok iso? Susu sing diombe ku ah. Nah iya susu kaleng. Susu kaleng. Awakku meruntus tenan man yo man.
Kucine wong omah-omah iki rukun ayem tentrem ora padu, ora tukar padu kaya aku mang. Kaya mok 2500. Oh, berarti iso rukun. Lah carane piye, Mas? Oh, mesti ra ngarah tukar padu, mergane aku duwe resep. Nek kepengin tentrem kaya aku wong omah-omah rasah omongan. Mesti ayem tentrem omah-omah kok ora omongan iki. Lah iya semarai apa tukar padu lah ya omongan bantah terus. Nak aku karo bojoku gak tau bantah aku. Lho. Berarti iso rukun ngono, Mas. Rukun. Mosok rumah tangga supaya iso rukun ora omong-omongan. Ora omong-omongan. Lah kaya bisu wae. Lah tre bojoku bisu. Wis merongos bisu. Amin ya Allah. Aja ate mbok amini ku le. Ngomong-ngomong kaya. Lah iya kudune iso ngomong Mas mosok kunci ora. kerukunan. Oh kunci rumah tanggaku ngono, ora tau tukar padu. Mergo apa aku ora tau omongan karo bojoku. Lho kok iso lho. Saiki contone Mas, buktekno sih Mas. Gene, lho saiki saumpama keawar karo bojomu ya. Iya. Kayak mangan barang butuh omongan lho Mas. Ah sing kandha sopan aku ya ora. Lho. Ora omongan. Lah kok iso ora omongan carane piye? Carane umpamane kowe bojoku. Moh. Lah tek, Mbak. Lah bojoku ngene kok kowe di dapur ngono. Umpamane ngono. Umpamane oke. Ye aku bojone. Ya. Carane njaluk apa, Mang? Njaluk mangan. Ya mangan. Alah ya. Ayu-ayu dhewe. Kowe lho sayu iki lho mbok ngarep iki kowe. Lah kok iso? Nek kemayu bojoku gak ngono kok. Lah kan wedak. Ngono. Tane wong ya Allah Gusti. Mas aku urung sida mangan ate mbok teraki ngene kok iso. Piye ayo mangan. Ngene iki bojoku wis tanggap. Angger aku wis ngene. Heeh. Mesti ku njaluk mangan. Njaluk mangan. Iku lagi njaluk mangan. Berarti nggo bahasa isyarat. Iya lho, nggo bahasa isyarat. Perkara bojom saling mencintai lah. Lho iya. Saling menyayangi. Dadi nggo bahasa isyarat. Iya. Lho saiki mangan njaluk mangan. Njaluk mangan. Saya nak njaluk ali-ali piye Mas Bet? Nak njaluk ali-ali. Ya langsung rene ah. Piye? Apa iku? Iki lho. Apa iku? Jo bojoku rene. Piye? Aku njaluk ali-aliake. Ngene iki ali-ali. Ali-ali. Ngono kok iso. Mergo saling cintane. Saling cinta. Lah iki Pak iki ya saling cinta. Gayape pipis ketoke. Ngawur. Aja kaya Mboten nggih, ora apa-apa. Kaya Pak Ganjar. Semirane. Iki ndak mosok Pak Ganjar. Celuk jajal. Ngawur ae. Iki apa nambah udan kok. Ngawur ae. Wis rasa kakan guyon ae keku guyon yo ono watese. Lah iya, mang ra yo. Apa bahasa isyarat kaya mangan. Kalau ali-ali wis. Lah iya. Saiki biasane ana sunah rasul, Mas. Apa iku ada ana sunah rasul barang? Alah, mbok takok lho. Sunah rasul iku apa yo? Carane piye? Ben supaya iso rukun. Takok carane barang? Iya. Sunah rasul iku apa? Sunah rasul. Oh, cilik. Wah, kememu elek kowe. Kok iso sing ora-ora. Ayo cara ngono. Gampang ah. Piye? Langsung ae ngono ku. Piye? Apa iku, Mbet? Lah ngene lho. Apa? Ngoplok cawat. Kok pulak-puluk cangkemku terus yo. Tanganmu iki mambu apa? Mbok mang wisene ora banyune, Mbet. Ngawur gak. Ambune sate ki mangan sate piye? Sate apa? Lho, ambune sate. Ya nek iki sate. Lah kok iso? Lah iya lho sate. Oh, berarti ke bar mangan sate? Iya bar mangan sate. Dajal nek. Ambune kok ngalih bakso? Ya aku ibar mangan bakso ya, Mbet. Bar mangan bakso. Lho, ambune rawon. Lah iya bar mangan rawon bareng. Bar mangan rawon. Ambune kok letong. Bar mangan letong piye? Enggak. Kok iso ora-ora. Rasa kakan goyot piye? Rasakan gojek iki iso ana kancane siji. Sapa nek Aku yo ora roe lah. Apa? Slender ngono kok. Slender untumu ngono. Iku lho bature kombi ngguri omah iku lho. Iku kombi. Apa? Iku selepan. Selepan gundul ngono iku nggo ngedos are selepan. Doser iku.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. toko Ngger ora gemik dhewe ya meniku. nah iya aku kok malah wedi roh wong iki aku Lah aku padha ae. Aku dhewe wedi. ya awake isih ditunggoni Mbok gawe ning daleme Pak Waki. Waki Sinten Bu? Wakidin. Pak Wakidin iki wis luar biasa. lah kok iso luar biasa iku Matur nuwun. Matur nuwun ah. Tangga teparo ora ana sing ora do pinter, kabeh do pinter. kandhane wong kene kok Mas Apriliano ya pinter, sedulure kabeh. Pinter kabeh. Pak Anedion, Kang Nata, Kang Sunata, bojone Yusuti. gene Iku ya pinter ngampirno kabeh Lah. kerukunan antarane ketoprak Wahyu Budaya. karo masyarakat Sapa to panjenengane Bapak Wakidin? sing roh ya sapa Pak Wakidin iki sing duwe omah. Sing di omah. Matur nuwun Pak Wakidin bengi iki iso nanggap aku karo kowe ketoprak Wahyu Budaya. ya Soapan kowe karo aku iso nanggap Pak Wakidin. Ya ora iso. wow Piye to wong kata-katamu ki? ketoke ganteng ning pekok Sing pekok sapa? ya kowe Kok sapa? Lah aku barani pekok iku. lah umum nek Pak Wakidin tetep iso apa nanggap kowe karo aku wong sebabe kowe trae tontonan kaya wong ora isin ngono kok Lho tontonan ra duwe isin. lah Isin kowe lah nek isin nek trae ke isin ndara yo ora ngarawani jengklak-jengklak nganti didelok anake ning timbang omah kowe. kene Kudu lembok lar ngono iku dak saru wong ana wong wedok-wedok tuwa. Kudu ler apa? Ngene Mak? iki. Kurang kok. ngene iki sing kliru lah ya kowe ah Kok- wong ketok awakku gedhe tembok kae rompine Dion iki jajan Sogatane kaya banyu mili. iya. percaya ah Ana sembarang dengah ditokno kabeh. ditokno kabeh Jajan saanane jajan iku keneng dinggo lagu ya iso keneng dinggo gendingan. lho kok iso iku jajan apa Sembarang dengah keneng nggo gending. lho omongan ditanggung jawabno lho Ngin Percaya apa ora? Ya dijawab sih Mas. Jajan iku keneng dinggo gending. jajan apa ae Kolak tape. apa ngidung dene Apa kolak tape ya kolak tape Putrane Kiai Gembili iya gembili godhog ndek mau Apik ya dina dina. Kang aran Truna Ketela. iya Panganan tunggale ora? ya panganan ah Lir kacang kentang kimpule. iya awasi ya mbahku Iya. ngawasi ngantek tekluk-tekluk Putrane Ki Hawuk-hawuk. Apa itu kok kita? ono abuk-abuk ki apa kok iso Panganan. panganan nanti abuk-abuk ning nggonku gak ono jenenge abuk-abuk kok Ngin Putrane Ki Hawuk-hawuk. abuk-abuk Apa mbet iku? sing ngeroh ya sapa ning nggonku abuk-abuk iki apa lah Ngin Panganan lho panganan. panganan sing model piye Ya kaya telon lho hawuk-hawuk kan ono. Wonten ambah. telo diparut ambek klopo Iki jenenge hawuk-hawuk cara dhisik. ngono iku abuk-abuk Nyangking gender nyengklit lopes utusane tuan ketan iya Lopes karo ketan iya ya matine dimongso jalma saiki ketoke kok Ayo isine kan badokan. ngerti mulane sembarang dengah iki keneng dinggo pitutur contone kaya bilane Bapak Wakidin. Wakidin nggih Bapak Wakidin iki bengi iki nimbali ketoprak Wahyu Budaya. Mau sore wis mbabut kupat luar. ing luar hujan Awan mau wis ana waringgit Purwosarat. nggih